kue kaki turi mana jadi lus-lus kue ya suwe-suwe jaritin janggleng. Eh? Janggleng siapa mbak? Ngadek, nek nangkainin janggleng. Oh, ya orang ngadek no. Iya yu. Yu. Iya yu. Kan janggleng yu. Yu, yu. Bocah nih kutu sepuluh. Otak sih bocah. Ya. Oke. Burung rabi. Bocah napa? Pecahitan. Oh, lah ya. Ini ku ABG. ABG. Anak BG ini ku atas bawah gember-gember. Oh, lah kok tahu? Ya tahu kan, Rika wis tua. Iya ini nyongkan orang gembel-gembel. Terus apa? Paling gambul-gambul. Oke. Lah nyongnya ini urung suwek, neng kenek. Urung, oh, aduh. Jenengan apa betah nganti jam apa? Oh betah banget yang mriki lah, orang betah ke priwe. So gratis. Tapi tahan iya. Lama ya. Jan. Mergane pake obat. Jan, obat nak. Nek nggone Rika ngadeg nang kene janggleng. Janggleng ngadeg. Janggleng ya. Mas Mas Purima iya. Pun janggleng kawit. Janggleng. Lah kula pun janggleng kawit mau. Oh, okay, kangen mama. Sing kewer-kewer. Oh, oh kangen kewer-kewer. Lah. Nggih. Sing kewer-kewer apa nih? Sing kewer-kewer biasane napane, Pak? Sing kewer-kewer. Nek dalu niki sing kewer-kewer klambine kula, Pak. Oh iya, itu ada sayapnya. Kaki turiban ora wani ngomong. Iya. Apa? Sing kewer-kewer. Sing kewer-kewer lha iki nggone piye? Putra kayung le purwosa jati paniro cekat kodong kinar yoru membe apra topo ka ku so bumi bengkak pratiwi payote bayu bajra ngarepku kumantos sing dalu jroning ratu ditring wonten ing kacarita amung sang juang pratangga pati jedul saking brang wetan kalingan mega sarta gunung-gunung marandre kang bisa merbawani jagat raya duwi tatase kamandan dewasane no mau kawus sumanjene wis ngancik goro-goro. Oh Tukiman Turiman Mas sugeng enjang nggih pilut jeng enjing niki anu watoga nggih nggih
Wilujeng enjing Mas Bilung. Wilujeng enjing. Nggih. Niki wilujeng pepanggihan malih wonten Adicara Goro-goro. Goro-goro. Nggih. Niki para punden, para priagung nggih, lan sedaya para masyarakat ning wilayah desa mriki. Desane kula supen napa nggih? Di anu prasutan. Oh, prasutan nggih. Prasutan Ambal. Sedaya tesih ketinggal antusias sangat tanganipun mirsani nggih panjenengan. Anu full. Napa? Full. Full nggih. Luar biasa. Nggih. Niki dalu niki alhamdulillah kula didhawuhi Kapolri nderek sowan nggih panjenengan. Nggih dilalah niki wah nekseni lakone niki luar biasa nggih. Luar biasa di luar. Nggih luar biasa. Nggih. Matur nuwun ajaran kula ajaran. Nggih nanging sampun wah sestu luar biasa. Matur sembah nuwun. Nggih. Terus sing kathah kirangipun. Nggih nggih. Niku sine menungso sih nggih. Nggih. Cara gula kake turiman kaya niku. Nggih. Sing jane merasa bisa niku biasane nggih mboten-mboten nggih Pak Deng nggih. Nggih. Ingkang langkung saya menika merasa kurang mboten. Ning janipun nggih namung nggih pangandikan kemawon nggih panjenengan asalipun nggih mboten. Nggih. Ayo Mbak Lian jumeneng Mbak Lian. Nggih. Niki Mbak Lian kapuri jumeneng monggo. Mentogok seneng, mentogok seneng. Nggih. Mangga Mbak Lian. Awas waduh dongkule ketok lho. Wes. Walah. Jebulane Mas Bilung ngepan-pan dengkule kok ya. Kula-kula. Nggih. Sugeng enjang. Sugeng enjang, Mas. Iya. Terus pundi? Pripun? Kenapa? Nembang. Oh, nembang. Anu kon nembang niki Mbak Lia. Nembang iki Pak G. Nggih. Jan. Kae dulurku wadon. Kepriwe? Mbak Ari ya, anggar jane rasane atis ya jare. Heeh, kae. Pancen mangsane adem nggih Pak. Mangsane adem, mulane nek cara kaki turiman seniki nggih. Sing penting jaga kesehatan. Nggih, leres. Sing jelas utama. Taun niki-niki iklime niki jan beneh kali liyane. Nggih. Karo liyane. Karo liyane maksude rasa niku nggih. Pokoknya kula pepong tua kaya niku dadi rasane pirang-pirang. Pokoke kedah jaga kesehatan. Nggih. Mbak Lian kedah jaga kesehatan. Nggih. Utamanipun kesehatanipun Mbak Lian niku kedah terjaga. Oh, jelas. Tagak lekas tagak. Makane nek wong tua kali wong lom niku bedane adoh niku. Bedane kepripun? Bedane niku duwe napa nggih B5. B5 niku napa? Nggih nek kaya kaki turiman niku sing pun dirasakaken siji. Nggih. Blawur. Blawur. Nggih. Terus bengkek. Bengkek. Nggih. Terus bengkong. Beng napa? Bengkong. Sing bengkong? Sing bengkong gegere. Oh, gegere. Ya kuwi nomor gadayek-dayek mau ya. Nggih, dilencengaken niku mandan angel. Mlaku nggih biasane ora krasa sisih kaya niki. Melengso ya, Pak ya. Nggih. Melengso. Lah kan melengso, Mbok. Melengso nggih nek cara wetan melengse. Nggih, Pak Yan niki mau kepripun? Wonten apa panyuwunan saking rencang kula Gunung Kidul niku. Oh. Nggih. Menapa Mas Dalan? Nyuwun anu gubuk asmara. Gubuk asmara. Pilih prayogi dipun bawani nggih dibawani. Walah monggo. Dibawani nggih kakine. Walah aja kakine lah. Aja kakine nggih. Kakine. Iya. Sing apa sing bawani apa? Monggo Mas. Nggih. Ya. Si. Monggo nggih dipun wiwiti. Diwiwiti ya bareng, diwiwiti bareng. Walah gimana ta ya bareng maene ya. Oh ugi wonten sing Japri kula. Japrik niku napa? Ya mbok bahasane cara bocah siki lah. Oh, jare japri kaya kowe. Termasuk bahasa gaul nggih. Bahasa gaul. Bahasa gaul. Nek kaya bangsane nyong ya ora anu niru-niru tok, artine ta ora ngerti. Ora ngerti pada gue. Dulurku berarti. Mbah, Mbah. Japri niku jalur pribadi. Oh. Kepanjangannya berarti ya Pak ya. Dawane jalur pribadi. Berarti ukur cara-carane cara wong omong-omongan mata papat. Nah, empat mata. Empat mata. Nggo dewek iku. Nggo dewek. Berarti Rika ora kena ngerti. Ya ora kena ngerti. Dene iki ngerti kabeh. Alah, nyontek karo merem be gelem lah. Sing penting Mas Bilung
tahu iku. Iya. Iya. Nggih. Monggo Mbak Lian dipun bawani. Nggih. Okay. Niki pun bawani sing riyen nderek Pakseno. Oh, kangen apa? Sing kewer-kewer. Oh, oh kangen kewer-kewer. Lah. Nggih. Sing kewer-kewer apane? Sing kewer-kewer biasane napane, Pak? Sing kewer-kewer. Nek dalu niki sing kewer-kewer klambine kula, Pak. Oh iya, itu ada sayapnya. Kaki turiban ora wani ngomong. Iya. Apa? Sing kewer-kewer. Sing kewer-kewer iki nggon kiyen. Klambine ya kena. Nggih. Mingkor mingkur. Mingkar mingkur kuwi pangkur yo. Oh iya to. Ya, Mbak. Monggo Mbak Lian. Biyen inyong isi cilik. Waduh. Bahasane dewek ya, Pak ya. Bahasane dewek karena kulon kali ya. Nek kene nek kene jare ta wis rada bandek. Heeh. Wis rada campur lah, kadang-kadang yo oh, kadang-kadang ya ah. Heeh. Nek ngene kang ngadeg nang kene janggleng. Janggleng ngadeg. Janggleng ya. Mas Mas Turi iya. Pun janggleng kawit. Janggleng. Lah kula pun janggleng kawit mau. Ya bahasane kan dewek-dewek ya janggleng ya. Okay. Kula ngger kembul wong akeh nang gelem sisih janggleng iki. Napa? Tegese nelakaken delengna jene iki. Mangga dipun lajengaken. Ditresnani piyong rama nah jan suara kok jan kenyilek-kenyilek kanyel-kanyel nek cara kula nyilek itu nyilek amin lah cara kula nih duhim uh-uh. Duhim. Duhim. Nek cara cara Gunung Kidul nyelkawet. Oh, nyelkawet niku napa? Nyelkawet niku napa? Luwes demes. Oh, demes luwes. Gandes. Oh, nggih pantes. Pak, oh Mas Dalang niku nggih nyelkawet. Oh, nyelkawet banget to wis. Jan. Tekan dik ya, Mang. Kebumen. Dipun gendong kewer kewer nah, kewer kewer iki kan seneng banget jenengan sing sering campur karo penyanyi wetan iya. Nek digendong kewer kewer iki maksudnya apa tegese lho Mbak iya ya diapa tangan digendong lah kan iya. Tangane ngumpul orang neknya kan anu duwe bocah cilik Pak dan, nang omah dadi tak gendong nang kene plek oh, dikempit terus kayak kie, oh. Ya kie kewer kewer, oh. Sikile kewer kewer, di kayak ini, di kayak ini, sing kewer kewer kayak kie ngono ki sikile. Alah Jan. Rina wangi dipun kuda. Dina bengi dikudang. Dina bengi dikudang banget emane banget sayang. Dijunjung. Lan di sayang. Dijunjung. Kaya rikan aku pamane ngudang bojone lah dijunjung, dijunjung berapa? Ya dijunjung disit ya. Dijunjung terus diuntal iya, nah. Dijunjung. Ya upamane bojone ngono dipondong kaya kowe. Oh, dipondong. Ngudang bojone kok dipraktekna nang omah. Dipraktekna ya jujung putrane apa putune kowe. Ya kan men romantis kaya. Romantis ya. Nyong alang kene ya romantis kok, Mbak. Romantis kepripun? Rokok mangan gratis. Rokok. Iya. Inyong nangis. Tulung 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 parikane iya. Banyu masa luar
biasa. Sida menggubuk bareng ya, Pak ya. Heeh, monggo. Aku wae tak sing melu nang gubuk. Lah iya, masa menggubuk kon dhewek ngono kan ya lingak lingkup kok, Mas. Karo aku, karo aku. Lah jan, watoku ketune gasik temen ngene. Disenge gubuk ya, tunggu semangka. Iya, tunggu apa? Semangka. Semangka Inul. Mbak Lian. Salam. Inyong bae sing nang gubuk karo inyong bae, Mas Turiman mengko bae. Is, melu kula lah. Ayo, Mas. Kula melu lah. Lah kok. Lah kok nek wong telu kepriwe? Lah inyong wis kencot iki. Iya. Yang tak nela kena wong itu maksudnya. Mangga Mas. Okay. Mangga. Hey. Yeah. Kae kebak cerita nganti nganti kakak trino ae sukses lah jan jebule kepenak bareng menggubuk wong loh genah merek kenapa ke asal nembang gubuk asmoro ja. Terus kerawitane bandungane rutut wajan pokoknya kedangannya kepenak bleketaket ya bleketat jadi gabit pokoknya gabit ya. Nah kaya main digawangi gunung kibir pengendangnya nyelekawet pokoknya nah, ya, nyelekawet banget ja. Pokoknya main mas cara kene kan nyelekamin cara kene mas Mas Dani ku nyelekawet pokoknya sampai nyelekawet banget mas Asolole lah kowe jenenge Asolole kowe jenenge Mas Kimpul Mas Kimpul nyelekawet ya Mas Kimpul nyelekawet ya pokoknya ketelae kowe siki ya iya kayak Mbak Arya ge nyelekawet banget kan aduh cedet nang sak
jatanyong kepriwe pak nyong wis muni masuk kaya kowe rika mlebu nyong nang ngenteni kaya kowe ngenteni kepriwe iya tegese ngenteni ki mlebune masuke kepriwe maksude masuke lha ya kan nyong wis muni masuk kaya kowe rika mlebu plung kaya kowe walah jan yen lewat aku jaga kebak tulisan pernah apa cari kae kebak cerita menyebabke nanti kakak trino yang mau anak yang seneng pak anak sing apa? Iya ngon seneng gon parko isene yang seneng banget oh nyong be seneng ini nyong wedi wedi ne iya kimpul lo ngasih semel ngerena iya menika sampun menika nggih sampun Mas Dalang pun monggo lenggah monggo ndekem malih nggih ndekem nggih kula nggih kan ndekem kula mboten jenengan oh mboten jenengan tetep apa mau oh jenggelek apa oh nggih tetep jenggelek mawon jenggelek nggih ini ada Mbak Niken tadi ada request dari teman saya Mas Husain Ramadan dari Banyumas. Oh, tanggane Rika. Oh, tanggane kula. Niki Mas Husain sugeng dalu. Pilih yeah. Streaming niki nggih. Iya, nggih. Monggo. Luar biasa. Mbak Niket jumeneng Mbak Niket. Oh, Mbak Niket. Nggih, Mbak Niket ingkang pundi? Oh, nggih, monggo. Monggo. Sepati kanca-kanca. Yo. Apa sepati ya, yo. Jen kendangane kok dasare tesi anu nggih tesi lajang nika kene. Oh iya tapi itu udah kasep. Jen lun udah kasep. Iya. Tesih bocah niku tesih bocah. Oh tesih bocah. Oh nggih. Durung rabi. Bocah napa? Bocah edan. Oh. Lah ya.
jen melasi temen kok malah bocah edan nggih niku ABG ABG anak bantar gebang oh dok anak baru gede nggih anak bantar gebang ABG niku atas bawah gember-gember oh lah kok tahu ya tahu kan Rika wis tua iya ning nyong kan ora gembel-gembel terus apa? Paling gambul-gambul nggih. Nggih, wonten apa wuyung? Oh, wuyung. Oh, sing cetha. Oh. Kalau Kak nek ngendika wuyung sing cetha. Wuyung, kok ndak krungune nyidam sari. Oh, nggih. Wuyung. Wuyung. Nggih, wuyung. Wuyung. Nggih, wuyung papung nggih. Hah? Wuyung papung. Papung apa? Papung niku siram. Mandi. Oh, adus. Nggih, urung adus padane niku teng Banyumas. Nggih. Dibalani Mbak Lika. Nggih. Iki santai wae rambunge dawuh saka. Nggih, nggih. Iku jam 4 baru rambung. Oh, nggih. Wayangane ora gara-garane. Oh, nggih. Jam 4 bareng maling. Niki jam 4 jare mangke rambung gara-gara nggih. Wah. Oh, mboten. Tancep ayon. Jenengan apa betah nganti jam 4? Oh, betah banget teng mriki lah ora betah kepriwe. Iya, wis tekan ora mau, kena gratis kono kene serbane, heeh. Iya, Rika. Bakso gratis, tapi tahan lama ya. Heeh. Jan. Mergane pakai obat. Jan, obat napa? Obat tabit. Obat tabit nggih. Moga, Mbak, nggih. Rembulane nggih sumenarda dari rembulane sumunarda dari iya heeh pokoke ora kaya pokoke jan. Hmm. Kepriwe? Ora. Mboten maksud nggih jenengan. Oh alah nggih ngampung Banyumas nangel anger ngomong nggih. Lah nyong iki urung suwek nang kene. Urung. Oh, lho. Urung suwek. Lah kepripun bahasane nek suwek iki? Suwek. Jabang bocah. Nggih, suwe ngoten. Suwe. Suwe niku dangu lami. Nggih. Oh, kok suwek lha. Urung suwek. Urung suwek lah. Apa apa disuwek ya? Iya, kang kangkanane be. Iya. Suwek ya ar. Urung suwe ngoten nggih. Urung suwe berarti. Urung suwe. Mboten suwek. Nggih. Mboten suwek ning suwe ngoten nggih. Nek suwek niku kan beda. Suwek niku padha mawon kali gombal. Wah. Nah, niku kan beda. Oh, gombal. Niku sing suwek, niku sing senes-senes gombal. Oh, nopo? Pun mang padosi dhewe. Oh. Walah, padha mawon bolong. Mangga Mbak niku. Nggih. Patik. Kala. Nuwun sewu, Mbak. Nggih. Kula derek miterang bareng nggih. Panjenengan ngendika wau dereng suwe teng mriki niku asli pundi jenengan? Kula asli Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul nggih. Pripun? Celak kali Pak Mantos nggih mriku. Nggih, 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 nggih. Pun nate tindak Gunung Kidul? Pun nate nggih, jujuk manten mriku. Napa? Jujuk manten. Jujuk manten ini no? Apa api jenenge? Napa besan. Besan. Nggih, nate. Kalau ini dhewe boyongan. Boyongan. Lah niku nggih. Nampa carane dhewe. Nampa besan ngoten napa? Gathuke gathuk dhewe kok. Heeh, monggo. Wanci ratri. Wes
Ratri wis larut. Suara angin. Suara angin mak. Mas Bilung, Mas Bilung. Iya, gimana? Ya ampun, Mas. Ya ampun. Ya. Ayo kakak ini kan dilanjut. Sumripit sayang gegeret mana cengkoke luar biasa mbak ya. Cengkoke nyong kepriwe mbak sae ngoten nggih. Nek apik niku mriki napa basane? Apik. Apik. Apik nggih, sae, sami. Oh, sae. Nggih, sae nggih apik, apik nggih sae ngoten. Nggih. Nggih, sangat. Mangga. Durung. Durung suwek, Mas. Nandang uyo juragane sawo iki malah ngopo juragan sawo itu sing nyaron itu juragan sawo kok iki nyaron oh sawo sawo napa sawo kecek. Oh sawo kecek. Sawo niki digawa rono-rono. Kula nggih padha mawon bakul sawo. Bakul sawo. Tamung sak wontene ngoten. Sawo sedompol-dompol padha lara rebutan sawo. Yo ora bali no. Parikan iki kudu tip sawo sing dompol-dompol. Dene tibane yo ol. Nek tiba ol iki penak. Mancing. Asaduk lho. Ketaman loro asmara doku summa wilangan songolan kale pelasono nggih Mbak dalem pelasono nggih songolan kali kan 11 nggih monggo nggih lah pripun prewe nggih monggo Mbak Niken Golek dalange kepo. Oh, Mas Bilung. Aduh. Mugi welas mring ku pun apa pakde bro amet trengoso oh ya Allah iya dulure sing anggar wis pada ngarep-arep tutek duh kalah iku kalah. Ah, kakek Sugiyo. Iya, duh kalah. Mangga Mbak Niken. Mugi, mugi. Ika. Nggih.
Kulon nembang nggih. Nggih, monggo nggih. Larane ngalebek malah. Eh Mas Wita, ya Kang Wita. Udu Wita ya kelar lu jarku. Mas Bilung nggih. Nek teng Banyumas Wita nggih. Wita, Sarawita, Togok Sarawita nggih. Nek teng mriki Togok Bilung. Pita. Niku sami nggih. Nggih, sami. Sami. Monggo Mbak, nikel. Nggih, monggo Mbak. Dadaku. Oh.
Sampun. Makasih Mbak Niken nggih. Jan. Niki Mbak Niken semantene nggih luar biasa. Nggih. Alah jan pokoke. Lun mbleketaket pokoke nggih. Mas Turiman. Dalem. Nuwun sewu kula niku ajeng apa? Nyuwun apa ajeng taken. Nggih. Nek lagu sing khas Banyumas menika menapa? Langgam ngoten niku. Nek langgam kula kinten nggih radi langka, langka nggih, langka nggih. Langka. Nggih sarang ada ngoten. Nggih, nek langgam menika sedaya menika saking wetan. Nggih. Oh, menika ingkang ngripta Pak Narto Sabdo ugi sanes-sanesipun para pundin seniman rumiyin nggih. Nggih. Namung Banyumas menika nggih sebagian wonten namung nggih napa nggih Pak Ari? Ongge Pak Rasito menika ingkang rumiyin ngripta lagunipun Ireng Manis. Oh, Ireng Manis. Nggih, langgam Ireng Manis wonten saking Banyumas. Nggih. Cobi kula tak mireng krungu ngrungokke langgamipun. Nggih, Mbak Ari. Monggo Mbak Ari. Nggih, Mbak Ari, monggo. Monggo Mbak Ari, Ari Kopir. Nggih, langgame. Monggo-monggo. Heeh. Dalange kayong sentimen nemen maring nyong. Enggak. Ke, dupeh gole WA-an karo Mbak Lianto. Oh, kat mau? Ya. Oh iya. Urung duwe nomerku ya? Kok ora mengko anune dilebokna maring anuku ya. WA aku. Nomere iya. Apane kowe? Nomere. Oh, dilebokna men bisa go WA-an nek kowe. Go WA-an. WA-an. Nanti apa? Nomor WhatsApp. Nggih. Iya, kakine kilah. Ya ayo. Ya Mas. Ya nggih. Angger maring bibine bilah, Bi. Ring tuane. Maring tuane wane welah, Mbak. Angger ring biyunge. Yunge yung lah, yung. Aring boke. Boke lah, Mbok. Aring ninine. Nilah, Ni. Aring kakine. Kilah. Nah, lo. Kilah. Mbah. Iya. Melapal bali. Mangga. Niki janipun wonten niku langgam Ireng Manis pelok barang nggih. Nggih. Tapi nyong kepengin wau Mbak Lian pun asma Rondono Banyumasan. Nggih. Kula kepengin sinom Banyumasan mawon. Oh, sinom Banyumasan. Slendro. Slendro. Nggih, sinom Banyumasan. Boyongan lho Mas. Monggo sawetawis. Heeh. Nggih. Moji. Oh ya moji ya. Heeh. Nggih, monggo. Heeh. Senenge wong keturutan. Hah? Keturutan ya Mas Dalang. Nggih, senenge wong keturutan. Keturutan. Ojo kleru, ojo kleru. Keturutan. Aja kleru soale wong Jawa jere kakine nyong. Iya. Beda sehuruf wis beda arti. Kaya to. Contone. Heeh. Kethu karo ketuk beda huruf? Beda huruf. Ka. Angger ketu sing dinggo? Angger ketuk. Ketuk alat gamelan. Ana maning. Apa terus apa maning? Tumbu karo tumbuk. Iya. Beda huruf? Beda huruf. Ning iya. Tumbu sing nggo wadah. Angger tumbuk? Tumbuk kuwi dibebek. Ketu karo ketuk beda? Beda. Tumbu karo tumbuk beda? Beda. Turu karo turun. Karo turun, Mas. Nah, nggih. Beda maning. Beda maning. Nah. Kudu. Kudu kepripun, Pak Gede? Lah ya kedu karo ketuk beda. Tumbu karo tumbuk beda. Beda. Turu karo turun. Turun. Beda. Beda. Ini ada teman yang apa sawer dari siapa? Dari Mas Asep condong catur. Nggih. Minta lagu apa? Minta lagu apa? Mbak, njaluk lagu apa, Kek? Oh, duitnya ditampani lagunya kelalen. Oh, lagunya lali janjinya. Mana Mas Asep dia. Tunjukkan barangnya. Tunjukkan tangannya. Tangannya, oh malah. Iya.
jamu pegel melarat. Oh, mengko diwehi ya Mas, sabar ya Mas. Butuh apa-apa nyanding. Sandang pangan ora kurang. Awak waras sugih duit. Kayak Mas Dalang iya. Awake waras sugih duit ya Mas. Waras, awake waras. Nek sugih duit amin. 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 Sebabe menungsa duit ya penting Mas, tapi kowe luwih penting seduluran. Uang itu bisa dicari, tapi susah. Seduluran kue sing penting nomor siji, angger duit kue ya utama. Nomor 28. Utama. Utama. Suki duit, sepira miki. Ayo Lik. Miki tekan ngendi kok? Tekan suki duit kok. Iya. Kok kingin lagi kelalen mau nyomong. Ora kaya sing wis-wis jare siji kulung kulung jari cici kulu-kulu. Oh iya, orang tahu dikumbah. Orang dikumbah. Dasar arang dikumbah. Udut demung terima ngelinti. Jari cici orang tahu dikumbah. Iya. Udut dinding-dinding ngelinti. Jangan ngeledih tangel. Iya. Jangan persis kaki nenyong. Iya. Lah, kuasa. Kaki nenyong kue nyiling ake mengenyong. Iya. Asem yang ana. Uripe mong. Lung sewu, Mas. Kaya cakrak manggi lingan. Urip kaya cokro manggilingan kadang neng isor kadang neng kadang neng dhuwur kaya niku mbok iki buat watogok kaya niku bu kadang teng isor kadang teng dhuwur rejeki niku mboten menentu ya niku nggih bablase napa niki aduh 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 duh nah lara untuk nggih Mas Kimpul punate garap nggih Mas kula pitados Mas Ipul mesti jos blong tak blonder kendangane blong tak blondir iya kayak gue aduh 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 duh lara untuk lara semu kaya dadi siji bagelino kaya di graci merembet merembet nganti tekan gusi lara untuk ngalu wala tiga guyo alah reka sambat sambat sapa gampang nesu ilang ilang isine pola asa nganti lara untuk intro Bagelin nuk
tekan gusi lara untuk ngalu alah dega guyu ala reka sama sama sapa Wah, kayak genah kaya. Reader, reader. Kayaknya cerdas temen udute apa kok? Oh, maksudnya nyungkur takon tok ora arep kok kena. Ole ujarku. Segan-segan takon anu digolet nang. Luar biasa. Luar biasa. Lagune niku nembe lara untu Mas Bilung. Lara untu. Oh, okay. Lagu khas Banyumasan. Nggih. Okay, wonten mali pacul goang nggih wonten. Lara untu. Lara untu. Judule lara untu. Lara untu. Iya, ngesuk mbok kapan-kapan ketemu maning. Iya. Kan wis anak gambaran lara untu. Ya aja lara untu lah. Ketemu mabe nganggo lara untu ya sida sida ora sida ketemu. Iza. Mau bawane wis ana Sinom Banyumasan. Bablas emang lara untu. Ya kuwe ya. Pokoke aja ngasih lara untu ya Mas Dalang. Nggih, heeh. Nyong wis sembok ya ngapamane wis sembok padane. Hah? Lagune wis rampung. Wis rampung ta? Apa ora kerasa? Urung. Oh, urung kerasa kae jere Mas Dalang. Ya tak kira nek nek iki apa punggelan. Oh, apa nek mandeg gitu lho. Nggih, iki pun sanes pun lagu. Pun disuwuk, nggih. Oh, monggo Mbak Ari. Nggih. Nyong ndek maning ya? Nggih, ndek maning. Aduh, Jan. Nggih. Iya. Kula nggih kendhek maning kula. Jenengan iku tetep nganti. Kake turiman ya sematine. Lah, jan. Asem. Iya. Kok planting arah kutukan malah. Wau sing jamu apa? Jamu sorengan. Jamu pegel melarat. Jamu pegel melarat. Nggih. Dari milih-milih. Sing yang belum maju ini tadi empat yang perawan semua udah maju. Iya. Yang ini sudah tadi. Nah, niki mangke Mbak Engge. Saat niki Mbak Sinten nggih asma? Nun sewu. Nggih. Sapa-sapa? Via. Mbak Via. Oh, Mbak Lia. Mbak Lia. Mbak Lia mawon, Mbak Lia. Nggih. Monggo Mbak Lia jumeneng. Yo, so. Digawe sepote, Mas. Ben rada regeng. Heeh. Mbak Lia napa, Mbak Lia? Oh, niki Mbak niki, Wir. Weh. Lah kok telat ya? Lah ya apa-apa, yo sing kemanan mak bluk sing kemanan. Kemanan mak bluke nggih. Nuwun sewu nderek pitepungan, Mbak. Nggih panjenengan asma Mbak Via. Mbak Via, wah Jih. Luar biasa. Mbak Turiman, aduh, ini walaupun perempuan terajangannya kayak laki-laki. Oh niki? Ya. Oh, nggih lho. Pripun Mbak kabare? Alhamdulillah sae. Sae banget pokoke. Pokoke? Pokoke. Heeh. Badhe ngatur salam-salam rumiyin. Mbak Via, kowe kaki Turiman aja dilus-lus engko ya suwe-suwe jarite janggleng. Eh. Janggleng siapa Mbak? Adek, nek nang kene janggleng. Oh. Ya orang adek no. Iya yu. Yu. Iya yu. Oh janggleng yu. Yu, yu. Bisa begitu ya. Mbah Kelowor. Iya dari Kelowor nggih. Kaya Mbah Kelowor. Oh, nate pinangi Mbah Kelowor nggih. Wonten saya guru kidul nggih. Nggih. Ganti mawon Mas Asep napa Mas Asep? Nggih, lagune napa monggo, nggih semoga kersa. Eka dipun kersaken napa Mas Asep? Ganti. Mas Asep yang kasep. Kasep ki apa toh? Napa? Ganti, ganti lewong? Lali janjine apa lewong? Napa Dewa Tresna? Janjine? Nggih. Dewa Tresna. Napa niku? Dewa Tresna. Dewa Tresna napa? Lagu. Oh, nggih.
Lali janjine napa li? Oh. Monggo. Lali janjine, monggo. Lali janjine nggih Akang Asep nggih. Nggih, iya Akang siapa? Akang. Miki Akang. Iya. Mriki lho, Mas. Aku dibawani, Mbak. Sino Minggu. Tina Minggu Kang tak anti nek cara mereka dina Minggu sing tak arep-arep ya niku sing tak anti nggih. Carane ngene jenengan. Nggih. Oh. Ngono kuwi ta? Nggih. Mas iki dada. Ya, mau bolos kae, ora bolos kae. Kae bolos kae endi engke? Tinamune. Punten nggih niki kathah ten AC. Oh nggih. Mboten napa-napa. Niki tigang dinten AC terus. AC mawon. Mbak Pi. Non? Mboten napa-napa, kula yo pilek gulo-gulo AC. Lah iya, sesuk ngono bisa ora sawe AC. Wala. Keleh ya. Keleh aku. Manar tabak. Ora apa-apa. Mas Bilung. Sek napa niku? Martabak. Ngaya marah. Nah, niku resikone wong laris kaya niku nggih. Niki iki bukan perkara laris, Mbah. Napa? AC. Oh, AC. Wong ngomongi bola-bali AC kok. Wong lu kadang-kadang nek serak esek niku nggih anu terus ngedur kadang-kadang nganti seminggu, nganti limang dino. Oh, AC nek iki. Oh, niki jebulane AC. AC. Lah kula ke wong gunung, Mbah, mboten sok asenan. Paling-paling nggih kipas kebut-kebut ngeten iki namung sing sok nggo nyate nika lho. Oh, sing ilir. Lah, oh ngene jenengan ilir. Ilir. Oh, sing kebut-kebut ngeten niki. Oh, ala. Oh, jebulane ah. Pun Mbah, jenengan mumet nek ngladeni kan niku. Jenengan sok nganggene blower kok ya. Oh, kula kadang-kadang blower nggih. Oh, ala dilus-lus maning ya jangleng maning. Piye, Mbah? Jangan lupa, Mbah. Satu, dua. Mbak ngeri ini kelawar lah. Kelawar. Nino. Cepat. Mengleli janjine. Aku iya barang. Nani pijar sama ya. Ya semaya aja ora apa-apa lah iya. Iya urung ala sih kebre maning iya. Nyong dadi kerasa kira bapak iki nyong dadi kerasa. Kerasa apa, Mbak? Lumangsa gara suk-suk uduk-uduk teka. Terus pundi, Pak? Ngapunten dereng ngenten niki lah. Ngenjing iki minggu ngarep. Angsuran to, Mbak? Ya Allah. Tak kira terus delik. Nggih. Nek kene iki mboten enten nggih, Pak De. Mboten wonten. Jare Pak Partio ka. Lah yo Pak Pardi kuwi yo hok awak. Oh, Pak Pardi yo tunggale ta jebulane iki. Kalau kita nek Pak Pardi niku mboten kagungan mboten nggih, sestu mboten. Nggih. Nasabah tetap. Pinter kene.
Jenengan iku iki. Senengane lah. Alesan. Ora iki jane. Ngerti nake seso. Niki wong gawe bawa tapi kula sing kerasa lho Mas. Nindir jelas niki. Ming mboten langsung nggih. Nyatane kula ngateng omah bingung ngoten Pak Pakarti niku nggih. Dadi tegawe ya pinter-pinter kuwi alesan lah. Lek kek wingi kula jarene ken mriki. Saniki dereng wonten lho kula wingi kena wonten acara teng mriku. Go kondangan go. Supitan. Sunatan nggih. Oh, kene jenengan sunatan. Nggih, sunat. Sami Gunung Kidul nggih sunat. Oh, sunat sami mawon nggih. Lah kok nggon aku supit? Hah? Lah kok nggon aku supit? Lah iki wedok lho. Supit nggih wonten. Nggih. Oh, supit. Supit. Oh, nggih. Supit ki sing sok nggo mangan mie ayam. Supit. Nggih, sepit maksudnya lho. Sepit sunat nek okay. Sempit nek sempit sempit ya ora jembar okay. Oh. Kadang-kadang kula mireng nggih wonten ing Mas Tani lah acarane nopo oh si ngecali uncuping Bayuwara ngoten nggih wonten semene niku Rejang Hirnawa supit Rejang Hirnawa supit Rejang menika ngethok utawa ngiris nggih Hirnawa menika dalan banyu dados ngiris dalan banyu bangsane selang bangsane ngono kuwi lho selang pralon aku dadi kemutan kok kemutan apa AC Mbak ganti mriki Mbak ben ganti suasana nggih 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 jeme Mbak lah kok kabelnya di kelabang niki do gelut eh kabelnya do gelut nggih pada uwel-uwelan maksudnya nggih nyambi ngeson barek degelane lah iki bantu bantu joki sewone dan pokoknya orang kaya apa? Luar biasa lho mbak pripet? Nggih sae ah makasih uh-uh. Ayo dicekeli terus mak ya janggleng walah magane niki streaming enjang niku ninine kula wah wah mboten apa-apa wangsul kelabakan niki kula dibentong alu Mbak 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 Turiman Lun niki sae basa-basa mriki sae kula betone teng Gunung Kidul lho ono kok apik janggleng sae iya aku ayo mul kowe semangat lho nek iki semangat lho Mas Kimpul iya deh aku wis ora percaya ya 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 Tawang mangu ganti lisir srengenge kene gawan sulu bayang sembah kene ana sewot lan atani Pipimu mas pipa cimu Allah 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 Lali jantung enak nane Alasane
jan pokoke wareg-wareg ya ngger nyambut gawe iki ya. Iya. Dilepas karo si ngendang tidaklah. Blaktung blaktung. Iya, iya. Nggih. Jan-jane. Nggih. Jan-jane kowe ne. Yo yo yo. Oh ya, oh ya. Hatiku sejenak kencang karena manis kalinya. Jenengan mereka toh? Kulo wedi mangkene iki wong ujar kulo. Ujarku jenengan mendem. Jer piping nek sarang gene kulo niku jer piping. Jer piping. Nggih, jer mriko nggih jer piping. Nggih, anu gene jenengan nggih jer piping. Jer piping. Dadi nek wong mendem niku jer piping. Jer piping. Tapi nek gen kulo nek mendem ki beda. Bedane? Nek mendem ki nek gen kulo ki malah ngamuk. Ngamuk. Nggih. Nek kene jenengan mendem kene napa? Mendem nggih ngamuk. Ngamuk apa? Ngamuk nggih. Ndeleng kaya jer piping. Jer piping ngono ya. Kadang sok ngene bareng. Nah, heeh. Kadang-kadang nek cekap niku nek pas kaboten nggih. Oh, kaboten. Disonggo nggih. Nek boten disangga niku kan aparat nggih. Ah nggih, makane. Nggih. Kudu disangga. Jen-jene kowe ning ngendi? Ae, ae. Terima kasih. Matur suwun. Nggih, matur nuwun Mbak Pia. Yo. Kulo nggih matur nuwun nggih. Nggih.
Mbah, kaya Mbah Kelawar iki. Ono. Lah napa pun panjenengan pun ate kepanggih Mbah Kelawar. Wala bola. Nek niku Purwokerto, Banyumas Purwokerto. Oh, Mbah Kelawar mriki. Kula Mbah Kelawar Gunung Kidul. Mbah Kelawar Gunung Kidul. Ampun nesu, Mbah. Mboten kula kewirangan, jar kula Kelawar mriku. Kalau sok ngapunten kalau sok kenal, betul apa-apa. Iki kemarin waktu di kementerian, ada yang minta podang kuning tapi belum kesempatan, belum dipinanganin. Oh, lah pilih sak meniko. Ya monggo, monggo Mbak Lian karo Mbak Tia. Oh Mbak Tia monggo, cuma neng kalian Mbak Rian. Mbak Lian. Gih, kalih monggo lu Mbak. Kalih. Gih. Udang kuning. Monggo Mbak Tia. Monggo nggih Mbak Tia kali Mbak Rian, monggo. Disupport so, monggo muri Mbak. Lia semangat, monggo. Semangat Rika ya Pak ya. Lah pokoknya abot-abote. Abot-abote ya ya jadi anu seneng Rika. Marah kutukan. Nggih. Nuwun sewu dari Pitepangan. Nggih. Panjenengan? Kula Tia. Oh Mbak Tia. Nggih. Panjenengan kenal beda tangan kayak kowe. Iya, Mbah. Mbah. Niki asmane Mbak Tia. Mbak Tia. Jeleng-jeleng ampun. Pi dalem. Wonten Gunung Kidul. Oh, sedaya menika saking Gunung Kidul. Luar biasa. Nih ngatos-atos nek nyebut asmane menika Mbak Tia, aja ngasih kwale. Mbak. Iya. Kok nek kwale dadi Mbak Ita. Nggih. Pangane kuwi dibalik niku mungle Mbak Ita dadi nggih. Mboten Mbak Tia mboten. Mbak Tia. Iya. Jadi walek sing sok terus ngen kali ni kok. Ampun. Nggih. Iki kagungane ingkang gampang mereka. Oh. Kepenaan ini. Nyuwun sewu, nggih Bapak, mohon izin Bapak. Nggih. Oh. Aja mbok tak apalke janggleng iki. Kona ngomah wae janggleng. Janggleng, Rika kok janggleng. Lho, nek nyong selalu janggleng ya. Sing penting ana batire lah. Nggih. Pamundutan saking sinten, Mas? Mumpun lali, saking sederek kaki. Oh, nggih. Ngerasa kaki manuk, nggih, Mas. Manuk. Monggo dibawani. Pilih dipun bawani rumiyin podang kuning, nggih. Mbak Lian apa Mbak Tia monggo? Mbak Tia. Nggih. Gantosan. Nggih, duet nggih, gantosan. Nggih. Duet. Natian wujud temu paksi nadyan wujudmu wilanggonmu peti ucilik peti ndak bahaya ta artinya najan wujude mung manuk ya ukur manuk iya. Ukur masalah permanukan permanukan jan iki permasalahan iki gawe tali ning bronto. Gawe apa, Pak? Ya merekna selalu kemutan. Oh, kali kemutan karo manuke.
Dudu karo manuk. Lah kan mau sing dibahas manuk. Oh iya karo. Manuke sapa, Mbah? Manuk pleci. Ngegong. Oh, manuke sing ngegong. Oh, sing manuk pleci. Itu namanya Mas Klamin. Oh, Mas Klamin. Mas Klamin. Halo Mas Klamin, Mas Klamin. Bukan kok namanya Saru itu enggak, tapi dari orang asli. Iya, Mas Klamin. Nun sewu Pak Klamin. Oh, Mas Klimin. Mas Klimin. Pleci, Klimin pleci. Lah kok tahu pleci? Lah kayak mau jare ngingu pleci. Oh, pleci. Semalek. sing bingung nang Mas Paimin Paimin. Mas Klamin. Heeh. Kuwi dudu pleci, Mbak. Mbak, kuwi dudu pleci. Asline aku ki ngerti. Napa? Klimin. Manuk canak. Hah? Manuk apa, Mas? Generika, Mas? Cangak. Oh, manuk cangak siapa? Cangak sing gulune dawa. Sing gulune dawa. Banyak. Oh, sing manuk banyak. Tak kirain kayak burung manuk banyak manuk akeh. Oh, ana wulune apa ora nek manuk kaya kowe? Walah, jebule. Waduh, Mas Isup lagi nyate togok. Semua iki semua. Iya, waduh. Nyawang Mbak Lian iki gembrobios jare. Masa manuk wanen tekan ndi mau tekan manuk ki mau Mas permanukan ini niku jenenge blorok nyatane mure batu blorok larang regane larang regane halus manis tapi menungso nek blorok pripun nggih. Niku takon Pak Gede niku. Nek manuk larang regane. Tapi nek apa? Jare ngene. Pak Ipung. Ampung nakal. Pak Ipung. Alus monggo. Alus manis merah. Merasi halus apa Klimin merah merah apa Mas niki merah apa Mas lo kok ngerti berarti halus manis merah asin jare ini merah asin ngebocah kok amarus wasingkan kula oleh-oleh ning pantai kowe Wis suwe nggon kula lono. Berkelana. Mabur. Mula nggonku tak wehi suwiwi kaya kiye kan meni sama mabur. Heeh, mubeng-mubeng. Goleki manuk. Goleki manuk. Oh, nyong malah nyong sing goleki manuk. Manuke ilang. Goleki. Si podang jena bro ibu bunga ya tiku. Parti kemana ya? Mau merah asi. Langsung merah asi ya Pak ya? Pak Eli kibut lo. Jangan jauh-jauh ilang. Nyanding bisa. Nyanding bisa. Dan.
ati. Mangga mas. Esok awan neng omah wis ora kerasa. Niki mong pisang soalnya nek pindu ndak suwe tadi treol. Nggih, sampun Mas. Nggih, matur nuwun nggih. Niki kula tak neruske lakon. Nggih. Nek kepedhot nek punjul wektu saka jam 4 mengke ndak mboten sae. Nggih. Niki kepareng kula matur ngersanipun Kaki Turiman lepat kula ndalu punika kula nyuwun pangapunten. Dawuh sami-sami. Ngaken sugeng kondur Mbak Lian kalian Mbak Ari Kopir. Nggih. Mbak Ari Samsitar. Matur sembah nuwun dereng sugeng kondur sedaya lepat nyuwun pangapunten. Mugi kalih sing sami kula sedaya sehat selalu. Amin. Nggih, saugi kawula kanipun derek sowan Mas Bilung. Nggih. Mas Togok sedaya kekirangan kalepatan kula kula angkeni nggih. Sedaya kekiranganipun mboten namung kalepatan kula dalasan Mbak Ari Samsitar nyuwun lumutring sih Pak Asami. Semanten ugi nggih, semanten ugi nggih Mbak Lian kula nyuwun ngapunten sedaya lepat. Nggih. Ratus-ratus Mbak Lian. Nggih. Saugi Mbak Lian. Menika ingkang nggih kapuri dere sowan nggih. Matur nuwun kanthi nggih paget pinanggih panjenengan ing dalem samangke mugia minangka napa nggih kenangan nggih. Paget pinanggih malih wonten sanes panggenan. Amin amin matur sembah nuwun. Ayo lung terus nggih. Nggih monggo. Ya. Tunjung pang terate. Oh,
Semare koten prayetno semuriris semuriris eko balik.